Nggih niki jarum-jarum nggih. Karaoke Pak Karimun njaluk lagu ali-ali. Oh, Pak Karimun nggih. Ilang matane apa? Ilang matane. Kayane ali-ali ilang matane ora sih. Ora loh. Jarum-jarum buat siapa, Mas? Niku bos pecelele sak Mulimo Depok kae. Bapak Sasmita ado-ado kae. Nggih, monggo, Pak. Iya nggih. Lalane gede napa mboten? Oh iya, pokoknya karo bawor iki jan pati dempol. Monggo mriki abang-abange dilempar mriki. Iki biru-biru yo. Biru Jan tenang bae iki yo. Matur sembah suwun, Bos. Pokoknya iki yo jarum-jarum pokoknya. Karo bablas ali-ali. Oh, bablas ali-ali. Iya, heeh. Ali-ali kebok. Bos Karimun juragan kuing kan sinere Bos Karimun juragan kuing. Iya tapi iki kaki bawor jan ora kelingan nyong kaki bawor mari sundene kabeh wis seneng bae kowe bagian wong lanang iki biasane anu ndawa kaya iki Lah niku lelene. Lelene Jawa. lele bumbo iki kan yo ngajeng ngomong lele Lajene bos lele. iya Ya mesti ini lelene ya kopek-kopek. kopek-kopek iki yo iya Nggih, monggo. jarum-jarum dados Dados.